Dalam saking kesembahanipun Prabu Kusumo sang Prabu Singo Haram saking Kabupaten Blora Tamu Bandung Kayu Bandung yang sesuai daerahnya sang Kusumo Joyo Dewi sang Langit. Sekarang bawono langgeng caritane wayang Ramayana ing negara Ngalabiraja alang wong raja gawe gede nyolong Dewi Sita Anoman si ketek putih serang taman Sinta bijak mulai Barongan Indra jalan tate ning angonan orang digete belakai kawan kopiapa kopelem wa'au oh mangketek berbahagia dosa kali keren
Kadipaten Budaya nenggih sekarang satu kelana satu kelan barat ingkang ambil tindakno Sapati Singo Kembang saking Kadipaten Budaya kemudian Kadipaten Ndadi Tamu Eyang kula kembali sang sanggo
Jaluk apa dong? Ayo, butune salah keritomu.